Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggian malih wonten ing cariyos basa Jawi. Mugi kananipun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat lan lancar anggenipun makaryo. Amin. Nah, wekdal niki kula badhe ngaturi cerita cekak anggitanipun Sri Sukandi. Kanthi ira-irahan impen. Kados pun dilampahipun, sumangga sugeng midhangetaken. Sore iku tak papat tekani sisianku saka nyambut gawe. Katone lesu lan ing mripat iku sajak ngandut rasa cuwo. Yo kene. Pitakon iki mung kandhek ana atiku. Nyambut gawe sepi. Kalah buci karo cukong-cukong sing akeh duwite. Ngono grenenge. Aku isih durung semaur mau ngulungake teh tubruk anget karemane. Biyen nalika awake dhewe isih mlaku nganggo huler tok, kondo jare berase ajur mergo ora ana pecah kulite. Saiki mesin pecah kulit wis ana sing dijaluk poles ben berase ora ana sing tugel tur putih gilam. Ngladeni uang mung pamrih oleh sandang pangan wae kok kepontal-pontal. Aku unjal ambekan. Arane wae duwe selepan, nanging rasane kok ya mumet ngubetake buto. Aku isih kelingan kepriye rekasane arep tuku mesin pecah kulit biyen. Ora bisa tuku yen saperangan gedhe duwite ora disili kang mase sisianku. Oleh nyicil wae isih durung suwe enteke. Saiki wis ana penjaluk liya saka wong-wong sing padha nyelepake. Gek poles mesin penyosoh beras sing apik kuwi piro ya regane? Selepanku pancen cilik, mung mlulu buruh. Saumpama duwe pacitan gede, gek kaya ngopo. Saumpama mesin-mesin lengkap, emperan kanggo mepe gabah jembar ngilak-ngilak, gudang bisa ngukup sak menit ton. Mestine kahananku ora mengkene iki. Lah nanging kapan? Bubar mangan sore, aku wong loro sambang menyang omahe Pak Dukut tonggo sing lagi nandang loro. Atiku trenyo ndeleng kahanane. Awake prasasat kari balung karo kulit. Nanging mripate isih sumunar nalika meruwi tekaku. Tanpa tak jarak, dheweke cerita rekasane ngupaya bogo. Lan ngramal ora bakal bisa terus anggone ngragati sekolahe anak-anake. Tak lirik bocah loro sing ngadep buku ing meja. Kanthi lampu duduk sing surem. Sing wadon geget lambe. Sing lanang unjal ambekan krungu rerasane bapake sing lagi lumah-lumah. Nanging panalangsaning atiku bisa sudo setidik bareng bocah loro mau gelem takon belajar jahit ing omahku. Pamriku yen wis lanyah kena kanggo nyambi nyambut gawe ana perusahaan konveksi duweke kancaku lowong kanggo ngragati sekolahe dhewe. Metu saka omah iku aku wong loro papakan nom-noman loro sing nyangking hiasan dinding saka gips
Siji gambar Garuda, siji ne meneh gambar Pangeran Diponegoro. Kanggo wong sak aku, asil seni mau cukup apik. Para nom-noman mau menggo ing sawijining omah. Oh, jebul nawakake hiasan mau. Ya mesti wae ora tuku. Wong iku omahe mbok rondo puruh matun. Nganti ngliwati omahku sing tutupan, dagangan mau isih durung ana sing nuku. Aku wong loro kaya kena dayaning magnet. Ngetutake nom-noman loro mau mlebu metu ing omah-omah. Wusanane wong loro mau lungguh ana ing dhuwur kali. Nah, daleme ngendi, Dek? Pitakone sisianku. Tulung agung, Pak. Monggo menawi badhe ngersakaken mundhut hiasan dinding. Wah, amit. Aku ora sanggup duit, Cik. Lah, monggo mbok menawi ngersakaken, kula dherekaken menawi mundhut wonten dalem rumiyin. Ulet bocah-bocah iki, batinku kanthi mesem. Lah iki mengko arep kondur apa nginep, Dik? Wong wayahe ya wis wengi kaya ngene. Pitakone sisianku meneh. Nyepeng dalemipun Pak Lurah. Menapa tasih tebih nggih, Pak? Wah, yo isih sak keselan yen mlaku. Ngene. Lah mbok nginep wae ning omahku. Sidane nom-noman loro mau nginep ana omahku. Sing siji Irwan kelas loro SMA IPA. Sijine Husin kelas telu STM jurusan listrik. Manut ceritane wong tuane kanane ya mung pas-pasan wae. Layen barang seni lumrahe pancen larang regane, Dik. Ning payune kuwi sing ora mesti. Mula senajan seni iku tanggung jawab awake dhewe kanggo nglestarekake lan ngembangake, nanging yen kita isih kudu nguber butuh, kita kudu ngerti kepriye carane nyukupi butuh mau. Umpama bakulan ya barang sing kira-kira dadi kebutuhane wong akeh. Contone aku iki. Pokok anger wong-wong isih mangan sego, kepriye wae selepan ya isih mlaku. Lah nanging adek selepan pawitanipun ra mboten sekedhik to, Pak. Lah ya aja selepan dhisik to sing digayo. Lah nek liyane ra ya isih akeh. Bocah loro sajak mikir banjur rembukan karo kancane. Aku bisa nambal ban sepeda. Kepriye yo saumpama aku buka reparasi sepeda yen bali saka sekolah. Bekakase apa duwe sin? Irwan pitakon. Obeng, engkol, tang, lan kompo bapakku. Wis ana ning omah. Tak kira mung elim sing kudu tuku. Senajan ora mesti payu, lan ning rak ora perlu mlaku-mlaku. Dadi bisa sinau nyambi-nyambi. Lah nek kowe kepriye, Wan? Sithik-sithik aku wis marisi keprigelane embahku gawe perhiasan saka emas lan perak. Nah ning biyen ki aku wegahan. Saiki aku arep bali meneh marang embah. Tak kira yen emas lan perak isih luwih mlaku tinimbang hiasan dinding ngene iki. Kandane Irwan karo ngiling-ngilingi hiasan dindinge. Lan meneh perasaan senine di Irwan ki iso bisa tersalur. Aku semambung lega. Ngadepake tengah wengi, nom-noman loro mau tak acarane turu ana kamar tamu.
Sak sore iki mau hawane kok wong urip kacingkrangan tok. Aku gemreneng karo ngontrol kunci-kunci lawang. Iya Sri, aku nganti lali masalahku dhewe. Yen dipikir kahanane awake dhewe iki isih lumayan tinimbang wong-wong sing awake dhewe prangguli mau sore. Lan isih akeh meneh liyane. Mulane sing nrimo marang pantu. Wong sing luwih sengsara tinimbang awake dhewe iki isih akeh. Aku mencep krungu kotbahe Kang Masku iki. Lah yen aku kepengen selepan beras dadi gede, cabang perusahaan ini kono-kono, tur duite akeh pak. Banjur kok gawe seneng-seneng, yo, kowe lali karo wong-wong sing nandang sengsara, ngono papi ye. Ya ora to pak, banjur tak gawe adeg yayasan sosial, banjur tak gawe adeg panti asuhan anak-anak yatim piatu, adek rumah sakit kanggo wong-wong sing ora mampu. Ngono semambungku. Sri, kowe iki pancen ayu tenan lahir lan batinmu. Nanging apa iya bakal kelakon kabeh impenmu mau? Donga, ikhtiar lan keparenge Gusti Kang Maha Agung bakal ngujuti impenku mau pak. Lambo ayo wong ayu, saiki podo nenuun marang Gusti Allah. Banjur sesuk barengi mletake Sang Bagaskara, kita miwiti ikhtiar. Wengi iku krasa endah lan tentrem ing ati. Judel mekaten wau waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.